Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbis rahli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni asbahtu ashhaduka wa ashhadu hamalata arsika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Amma ba'd. Wonten ngersanipun sesepuh pinisepuh kesepuhan ingkang dipun sepahaken ingkang kawula mulyakaken. Wonten ngersanipun para kiai, para alim, para wali ingkang kawula sesep berkah ilmu manfaatipun, ingkang mugi selalu dipun mulyakaken dening Allah Ta'ala, ingkang boten saged kawula sebat setunggal punapa setunggal asmanipun, ingkang saestu boten ngirangi anggen kawula hormat dumateng panjenengan sami. Sebab saking kathahé kiai ingkang hadir wonten enjang sapuniki, mugi-mugi selalu dipun mulyakaken dening Allah Ta'ala ingkang kawula mulyakaken. Wonten ngersanipun Bapak Lurah, Bapak Carik, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, sedaya ingkang kinurmatan. Wonten ngersanipun ibu-ibu muslimat Desa Cinangsi ingkang luar biasa semangatipun, ingkang kawula mulyakaken lan mugi selalu dipun mulyakaken dening Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Adik-adik sedaya ingkang kinurmatan, Bapak, Ibu tamu undangan ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur dumateng Allah, zat ingkang maha agung. Nuwun inggih Gusti Allah ingkang damel lautan kali lan gunung. Nuwun inggih Gusti Allah ingkang damel sedaya wit-witan termasuk wit pari lan jagung. Nuwun inggih Gusti Allah ingkang damel sedaya manungsa, ana sing digawe rugi, enten sing digawe untung, enten ingkang seneng urip teng kota, enten betah urip teng kampung, enten ingkang didamel pendek, enten sing didamel jangkung, enten sing didamel pesek, ingkang didamel mancung, kabeh digawe Gusti Allah. Kersane kula panjenengan sami pinter anggenipun padha syukur kanthi ngatahaken ibadah lan ngucap alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur dumateng Allah zat ingkang maha kuwasa. Nunggu inggih Gusti Allah ingkang paring dumateng kula panjenengan sedaya. Paring urip ketunggon nyawa, umur dawa dugi sakpunika, rezeki ngalir kathah tanpa kira. Jenengan Ibu diparingi mripat weruh ora picek. Jenengan bapak-bapak diparingi tangan, diparingi kuping krungu ora budheg. Jenengan kabeh diparingi tangan isih gelem obah, diparingi sikil isih gelem jangkah. Jenengan diparingi wetenge kepenak ora muntah-muntah. Diparingi awake sehat, ketinggal gagah. Daripada setruk lumah-lumah, mulane tetep kudu syukur kanthi ngathaken ibadah lan ngucap alhamdulillah. Terutama yuk syukura dumateng Allah Ta'ala kula njenengan kabeh diparingi agama Islam, dicekeli siji kitab Al-Qur'an, diparingi nabi andalan inggih Nabi Muhammad sing jenengan andalaken awit sakniku urip ngenjang nganti ngenjang wonten alam delahan, bahkan ngenjang wonten alam kasurgan. Mulakno kula kalih panjenengan tetep kudu syukur kanthi ngathaken ibadah lan ngucap alhamdulillah. Saya kathah tiyang mriki diparingi nikmat, saya kathah anggene syukur dumateng pangerane, mongko bakal ditambahi nikmate awit sakniku urip nganti ngenjang wonten kuburane, bahkan wonten akhirate, bahkan dilebokke teng swargane. Menawi kula njenengan kabeh diparingi nikmat ora gelem syukur malah tambah kufur, mongko bakal diabotake siksaane awit sakniki urip nganti ngenjang wonten alam kubur, bahkan ngenjang wonten alam akhirat disiksa nganti ajur kumur-kumur. Mulane tetep kudu syukur alhamdulillah. Rungokno dalile, monggo Mbak Nisa. Mundur. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Ingkang nomor kalih sholawat dugi salam kunjuk katur wonten kersanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setunggalipun nabi lan rasul ingkang berhak mensyafaati lan mitulungi umat-umatipun ngenjang dinten kiamat. Mugi kula panjenengan sami dipun catet sebagai umat beliau, amin ya robbal alamin. Bapak Ibu nyuwun ngapunten sepindah. Mbok bilangken kawula matur mangke kirang pas kirang meranani wonten manah panjenengan sami. Saestu menawi mangke enten lerse punika saking Allah zat kang maha suci. Menawi enten salahe niku sebab kurange lan cubluke ngilmu kula pribadi. Sepindah malih nyuwun agunging pangaksami. Ingkang nomor kalih mbok bilangken kawula sak rombongan sowan wonten kersanipun panjenengan sedaya, kurang unggah-ungguh, kurang trapsira, kurang akhlak, kurang tata krama, kurang wareg, kurang nrimo, saestu nyuwun ngapura. Ngoten nggih? Nggih. Mumpun to pengajiane? Lare nggih. Bapak Ibu punten, saestu kula ado-ado saking Desa Bulusari. Awan-awan ninggalke anak estri. Alhamdulillah dubuki mriki Desa Cinangsi. Tujuan teng jero ati pengin nderekaken pengajian dalam rangka Muharraman. Muga-muga diparingi berkah kalih Gusti. Insyaallah saestu kula ngajine mboten dangu nganti jam 1 bengi. Wong paling-paling jenengan yo ngantuk, mboten konsentrasi. Mangke kula matur apike ora keturungan, deren-dereni radio bodol ora didandani. Paling kula wedi bali mbok ora disangoni, alhamdulillah. Diteruske mboten ngajine. Sampean tega ya. Langsung mawon nggih. Niki dalam rangkane nopo?
Muharram nggih. Terus bulan Suro nggih. Terus santunan anak yatim piatu. Sama yatim. Sampun diparingke. Punten Bapak Ibu. Punten. Niki luar biasa. Cinangsi luar biasa, muslimate luar biasa. Bisa full kados niki. Ten bulan Suro ceritane niki. Atau bulan Asuro cara Arabe. Atau tanggal 10 Muharram niku intine. Muharram niku nggih, nah Asuro tanggal 10 nggih napa nggih? Nah, ketika tanggal 10 Asuro, berarti wingi, saniki tanggal 11. Jenengan ceritane ten hadis niku. Rasulullah dawuhe, jenengan ngelus-ngelus sirahe anak yatim tok. Ngelus-ngelus anake sirahe anak yatim tok. Niku di ngapura dosane sejumlah rambut sing jenengan canda. Sampane sing kecekel tangane jenengan niku 1000, berarti dosa 1000 di ngapura. Niku nembe ngelus-ngelus sirahe anak yatim, napa meneh kan dipetel-petelke ngoten niku. Nembe nyekel tok. Mboten enten tiang nyekel sirah kanthi halus, tiange kasar mboten enten. Tegese ketika kula jenengan kabeh niku eman kalih anak yatim, nembe ngelus tok wis di ngapura dosane, apa malih ngeki duit. Ngeki pinten? Napa malih purun ngeki mangan, pun ngeki mangan ping pinten? Apa malah dikethaki? Ini hadis sahih. Sapa wonge nyekel anake anak yatim, sirahe anak yatim ning tanggal 10 Muharram, mongko di ngapura dosane sejumlah rambut sing kecanda. Padahal rambut niku nak diitung, kula mboten saged ngitung. Si ateng rambutnya jenengan Bu punten, Mbak Putri, jumlahe 1200, percaya mboten? Kula nebak niku rambutnya jenengan jumlahe 1200, percaya mboten? Nah ora percaya hitungan dewe-dewe. Bukan ora percaya. Niku nembe nyandake dereng uliye nyantuni mula nak jenengan kepengin nyantuni gen supayane mboten ten bulan Muharram tok diperbanyak per hari. Niku sing sae. Nyak enten bocah yatim diperkirakan mboten saged sekolah danai. Mboten saged Pak anu mangan paringi. Cocok mboten iki? Nak wis cocok? Punten, kenapa ini terjadi? Kenapa diperintahkan Rasulullah? Sebab Kanjeng Nabi lahir pun, bahkan Kanjeng Nabi dalam keadaan tesih kecil, beliau sudah ditinggalkan oleh bapaknya. Tesih teng jero weteng niku bapak pun sedo. Yatim niku sinten? Yatim niku tiang alit, bocah alit sing ditinggal mati bapake. Niku bocah yatim. Nak jenengan unine yatim piatu, niku kan gaya tok. Gen pantes mloka mlaku. Gitu. Asline entene niku nggih yatim. Yatim niku sinten? Nggih bocah alit sing ditinggal mati wong tuwa sing lanang. Ketika enten bocah ditinggal mati ibune dereng saged dikatakan yatim. Dadi yatim piatu niku nggih bocah sing ditinggal mati bapake wektu tesih alit. Kula niku nggih pun ditinggal bapak ibune kula mati. Wong berhubung kula pun tuwek. Nggih ora iso dikarani yatim Pinten usiane yatim piatu? 1 sampai 12 tahun. Usia balik niku masih dikatakan yatim ketika ditinggal kalih ketika ditinggal kali ibune dereng bisa dikatakan yatim piatu. Lah nek jenengan kepengin dosane kathah di ngapura, cekelen niku sirahe anak yatim plus kalih diparingi
danane. Aja mung ngusek-ngusek tok. Cocok nggih, Pak, nggih? Mbok jebule jenengan meri aku ki ya yatim kok. Bapakku wis mati mbok ngoten niku. Punten. Pun saged dipahami nggih niki nggih? Pun niku acara Muharraman sudah selesai. Niki saestu Ibu, rekasane pol jebule tiyang mboten gadah bapak. Kula ngalami piyambak. Betapa sedihnya ketika dadi anak mboten gadah bapak. Ibune kula tasih. Sakniki pun almarhumah. Waktu kula ten pondok, waktu kula alit bapake kula pun mboten enten. Masya Allah, luar biasa. Ningali kancane do pacaran, Masya Allah, do kendel-kendel. Kula mboten wani. Kenapa? Mboten gadah pak masalahe. Engko nak bocahe seneng to terus aku kudu piye? Dana dari mana? Bahkan kula mondok saat niku, Masya Allah kancane do saged mangan kalih beras sehat, beras-beras niku kula mboten. Sebab kula diparingi ibune kula beras niku saking keron dibebek akhirnya kados beras. Masalahe napa? Yatim. Berarti tiang riyen sing pernah ngusek-ngusek sirahe kula niku lumayan pahalane. Buktine sakniki kula ten panggung. Nggih napa nggih? Punten. Hati-hati kalih bocah yatim. Aja dianggep nak bocah yatim mboten bakal dadi tiang. Rasulullah yatim dadi nabi. Nggih napa nggih? Kula saestu yatim sakniki dadi temriki. Mulane hati-hati kalih bocah sing mboten gadah pak. Ketoke mandar ndrugal dongake. Ketoke mandal dablek dongakno. Aja malah dislentik saestu. Dibina, nak perlu didanai. Mbok suatu ketika bocah niki dadi kiai, kilingan kalian jenengan terus. Kapan jenengan mesti didongakake. Cocok? Terus? Lah terus apa nek wis cocok? Rekasa. Ngeten nggih? Dadi acara suro sampun rampung. Wis rampung wis ya. Pun. Bapak Ibu punten. Nak iso tiang niku dadiya wong apik. Nak iso tiang niku dadiya tiang apik. Sebabnya napa? Nak tiang apik niku selalu mulya teng ngersane Gusti Allah. Ana wong mati sing takziah pirang-pirang sebab wong A. Ana kiai muridé pirang-pirang sebabe kiyaine A. Pak Lurah niku disenengi rakyate sebabe wong A. Ibu-ibu disenengi bapake sebabe A. Anak deman karo wong tuane sebabe anak A. Ya toh ketemu apik kabeh toh. Nak ngono kula kalian jenengan kabeh dadiya wong apik. Cocok? Lah piye carane dadi wong apik? Ngeten. Pripun Mbah carane Mbah? Lah terus piye carane dadi wong apik? Ora berarti nak kiai kudu kiai apik. Ora berarti nak santri kuwi apik. Ora berarti nak petani niku ya apik. Ora berarti nak bupati niku ya apik. Ora berarti nak santri, ora berarti nak warga niku apik. Ternyata wong apik niku ketika tiang niku gelem ngambah dalan sing apik. Angger wong kok gelem ngambah dalan apik, wis diarani wong apik. Dalan apik pundi? Cinangsi. Iya dalan apik iki ya. Dalan apik. Wong niku iso dadi wong apik, uripe bakale yo apik, matine husnul khotimah apik, ning kuburan juga apik, akhirnya mboten disiksa juga dadi apik, besok ning akhirat di ngapura sebab apik, lebokke swarga ya sebab wong apik. Syarate kudu ngambah dalan apik. Lah dalan apik niku napa? Ayo niki rungokno ton, rungokke. Randane rungokke. Di randane teko ora?
dalan apik saengga nak jenengan purun ngambah dalan niki akhirnya jenengan apik uripe ning donya, apik ketika mati, apik ketika ten akhirat, bahkan apik nganti teng swarga. Siji napa? Khosyatullah fisirri wal alaniyah. Dalan apik sing kudu jenengan ambah yen kepengin dadi wong apik. Siji wedya maring Gusti Allah. Zahir batin. Rame ning sepian, duwite akeh kakean utang. Dalam keadaan apapun jenengan ken wedi maring Gusti Allah niki dalan apik. Bapak, nak nyatane wektu jamaah niku nggawa klambi putih bahkan nggawa jubah. Nak salat ning omah dhewean ya setidake padha kudu nggawa jubah. Aja nganti pas jamaah nggo klambi apik bareng salat ning kamaran dhewean kaosan. Iki berarti wedine kalih Gusti Allah beda. Ibu, nak pas jenengan niku dikei duit bapake akeh mesem, kudune jerone ketika jenengan diparingi setitik juga kudu mesem, cocok? Ngoten niku mboten biasane. Lah terus dohir batin kudu wedi kalih sing gawe urip. Sakniki muslimat kumpul masa Allah apike ora ketulungan, nggih napa nggih? Sebabe kumpul karo wong akeh, jajal ning omah dhewean isih wedi maring Gusti Allah mboten. Jan tingalino kathah tiyang sing do mobil apik, do kumpulan teng Jakarta, apik dohire. Jajal batine niku tesih utuh kados niku napa mboten? Atine tesih meling kados mobile napa mboten? Kira-kira ijeh mangani duwite rakyat napa mboten? Ijeh ngambah dalan apik apa ora? Kula kalih jenengan diperintah kalih Gusti Allah ken kudu wedi kalih sing gawe urip zahir batin, sepi, rame. Dalam keadaan apa mawon ken tetep wedi maring Gusti Allah. Punten, sinten ingkang anu sing gadah anak yatim? Punten, sing ngelola anak yatim. Jangan-jangan nak ngeten iki nyantuni make nak dhewean dislentik klupinge. Berarti beda wedine. Punten Bapak Ibu, sing paling abot jagani kados kula. Jagani kados Ustadz Sodikin dan yang lain. Punten nggih. Kula niku jenengan monggo teng Gandrung, mangke ten Pondok Metal Tobat. Sakniki Pondok Metal Tobat niku gadah 5 komplek. Komplek SMA, komplek kitab, komplek SMP, komplek hafalan Quran, komplek rehabilitasi narkoba. Punten. Komplek Putri, kula niki manggone sareng kalih komplek Putri. Sing kula nggoni niku sak komplek kalih komplek Putri. Sing paling berat kados kula. Secara wong kathah ngeten iki bareng ketoke kan ketinggal kiai. Nggih napa nggih? Mampu ndak atine tetep kiai di saat bareng kalih bocah-bocah pondok kabeh niku putri. Kenapa? Sebabe bocah kula ayu kabeh. Temriku enten peraturane nak sing mondok ngene kula nak mboten ayu mboten kula tampi. Permasalahane mboten niki, mampu ndak jaga ati di saat-saat bareng kali bocah putri, perawan kabeh, ayu kabeh. Isih wedi kalih Gusti Allah napa mboten? Kan ngoten niku urusane. Mulane yen kepengin dadi kiai-kiai sing apik, bareng ngaji tetep wedi, dhewe anteng pondok tetep wedi, kudu dijaga atine. Sing paling berat kados kula, ngelola bocah wedok ayu kabeh, mampu ndak bisa jaga ati. Sing kula tingali kebanyakan kiai-kiai kepleset atine. Sehingga pripun bojone loro, telu, papat, limo, bahkan ndak sesuai syariat. Kenapa? Atine kurang wedi maring Gusti Allah. Cara kula, menurut kula, jan mungkin jenengan juga cocok. Cara jenengan
Nak wong lanang niku apike bojo siji apa telu? Siji toh. Masalah tiang estri niku lebih baik diracun daripada dimadu. Nggih napa nggih? Nah, berhubung kula cocok kalian jenengan, mulane pernah kula ditakoni kali Ibu Mara Sepai kula, apa ora kepengin bojo meneh, jawabane kula. Daripada tambah bojo dadi ribut, luwe apik tambah mobil bojone seneng. Cocok mboten? Yalah. Jebule kok ngono ya wong kene. Niku kaedahe kula. Daripada tambah bojo marake ribut, luwe apik tambah mobil bojone seneng. Wis niku mesti niku. Ya cocok nggih? Iya. Niki saestu kenapa itu terjadi? Nganti duwe bojo loro telu papat bahkan mungkin kurang jaga diri teng ngersane Gusti Allah. Dohire ketoke wedi, jebule mboten adatine dereng dijaga. Lho napa salah? Nggih mboten salah janjane wong lanang bojo loro. Ning nak kula tingali teng Indonesia keadaane, ternyata tiang Indonesia lebih mengutamakan nafsu daripada ibadah. Nah ana wong kok bojo loro telu nine dak nafsu, kula mboten ngandel belas nganti tekan kiamat. Oh, tepuk tangan. Oh iya. Saged jan tingali niku. Mulane do ribut karepe dhewe. Kenapa? Sebab kurang jaga hati. Mulane bener kepengin dalane apik, matine apik, ing akhirat apik, ning kuburane apik, matine nganti husnul khotimah nggih niku permasalahane ngambah dalan sing bener, dalan sing apik. Napa? Wedi Gusti Allah zahir batin, rame utawa sepi. Ngeten, Ibu, pun saged dimaklumi contone kula. Lah nak kula nembe ngaji kalian jenengan kabeh bareng kalian jenengan nggih kula saged jaga ati napa sebabe jenengan pun elek ya. Wis tuwek-tuwek kaya kuwi ya. Nah teng pondok ngene kula niku masyaallah nom kabeh kelas SMA-nan. Ning alhamdulillah saged tangkletke kali bocah-bocahe kula niki, saged jan tangkletke kali bocah pondoke kula cah putri. Pernah ndak kula nganti lit nyekel napa kulite jan tangklet. Kula jaminane nganti kula kali bocahe kula nganti aku nyekel kulitmu, nyet wis kowe boyong bae. Kangge jaga zahir wedi Allah, kangge jaga ati juga wedi Gusti. Diteruske mboten ngajine. Lho kok suwe-suwe kaya sengit sampean kok. Bapake sing ra cocok. Napa malih dalan apik niku sing dadekke nak jenengan ngambah dalan niki dadi wong apik uripe, apik matine, apik ning kuburane, apik ning akhirate bahkan apik wonten swargane. Engkang nomor kalih napa? Ar-ridho billah minal qalil wal kasir. Dalan apik nalika jenengan purun ngambah dalan iki dadi wong apik. Engkang nomor kalih ridho maring Gusti Allah nalika dikeki akeh utawa sethithik. Ketika jenengan diparingi rezeki Gusti Allah sithik utawa akeh jenengan ridho niki legawa ati, seneng ati, bungah ati niki dalan apik. Ibu, dalan apik niku ridho, bungah ati, seneng ati maring Gusti Allah nalika dikeki akeh mbok sithik. Yo nek dikeki akeh seneng, jajal dikeki sithik, tesih seneng mboten? Yo nak dikei sehat iso muni alhamdulillah, dikei miriang saged mboten muni alhamdulillah. Wis tak takok. Ternyata seneng ati, bunga hati, ridho maring Gusti Allah jebule ora gampang jebule. Padahal iki dalan apik. Jajal tak takok ya. Ibu. Jenengan dijatah bapake sedina belanja 5.000 purun. Piye to kuwi?
dadi wong apik kok angel. Ngambau dalan apik. Dalan apik niku nrimo saking Allah, lega ati dikeki sithik mbok akeh. 5.000 purun. Ya. 10.000 purun. 50.000 purun. Wah, mulai separuh. 100.000 purun. 500.000 purun. 1 juta purun. Sing arep ngeki sapa? Wakeh. Ternyata ridho ati nrimo maring Gusti Allah, mbok sithik mbok akeh ternyata ora gampang. Yo nak dikeki panen, mesem jajal gagal panen. Yo nak duwite akeh seneng jajal utange sing akeh. Mampu ndak tetep nrimo? Angel napa angel? Mulane tetep kudu muni alhamdulillah. Disyukuri terus lho Bu, muni alhamdulillah. Ayo bareng kalih kula nggih alhamdulillah sing kenceng nggih. Latihan nrimo ya. Niki temenan lho Bu. Gara-gara akhirnya do congkrah, do padu, akhirnya dak apik, akhirnya pisah, do pegatan, permasalahan yo ora trimo. Nggih napa nggih? Angger sing lanang ki yo nrimo apa anane, sing wedok nrimo apa anane, nggih insyaallah rukun. Sing gara-gara niku dadi pisah, congkrah, akhirnya podo pegatan, sebabnya sing wedok ora trimo, sing lanang juga ndak trimo. Nggih napa nggih? Jangan saged tingali. Jangan saged tanglet Pengadilan Agama Cilacap mriko. Kebanyakan perceraian niku sebab nggih masalah ora trimo. Di Indonesia terbanyak perceraian di Jawa Tengah. Jawa Tengah terbanyak perceraian di Cilacap. Dan Cilacap terbanyak adalah di Cimanggis. Dimulai saking nopo? Sebab kurang trim. Mula akeh banget wong lanang sebab trimane. Bojo wong wedok ora ayu rupane. Gendut bodine, wapek keleke, pesek irunge, ning sebab nrimane, masya Allah, manut banget anake, gampang banget rezekine, rukun karo dulure, rukun karo tanggane, sebab trimane. Ning akeh juga wong lanang sebab kurang trimo. Akhirnya golek bojo wayu, pupure berupa telu, wabang ijo biru, nak ditempel ke kabeh persis hantu. Tapi ndadekke sing lanang mumet ngelu sebab bojone nalika metu ra pernah njaluk donga pangestu, sebabe kurang trim. Nggih napa nggih? Mula yen kepengen apik rumah tanggane, rukun karo tanggane, apik karo dulure, siji cekelane, ambah dalan sing apik, rupane napa? Nrimo marang pangerane. Mbah dikai akeh, mbah dikai sithik, tinggal dinikmati. Cocok? Ngeten nggih Bu, nggih. Walaupun nrimo ki yo angel. Nggih napa nggih? Mulakno sebab kurang trimane tiang estri mriki, tiang Cinangsi. Akhirnya do lunga ning luar negeri, termasuk Hong Kong. Malah sing lanang dadi tukang momong. Nak bengi bengong. Sebab duwite wis kosong. Wonge teko ora, wonge teko ora. Sebab kurang trimo. Sing kula heran, sebab kurang trimane sing wedok ning luar negeri, wonge ijeh teng mriko, sing lanang wis dipegat ning Indonesia. Wonge teko. Gara-gara terjadi elek kados niki kenapa? Sebab boten ngambah dalan apik. Dalan apik niku napa? Nrimo. Lah sebabnya kenapa tiang niku ora nrimo? Akhirnya terjadi cerai. Ketemu mboten
Mboten apik nggih napa nggih? Punten Bapak Ibu niki nak pengajian sering kula aturake, kadang kula jenengan kabeh terutama ibu-ibu muslimat mriki. Kebanyakan tiang-tiang estri niku nrimane kalah kalih kewan. Nggih napa nggih? Tak contoni kucing. Cara kiron jenengan niku kalah kalih kucing, jenengan tingali nok wateke kucing, mangke jenengan kalah trimane. Kucing niku Ibu, asale cilik kucing wadon niku, bareng gede dadi cewek, pacaran terus bojo. Bojo kalih cowok kucing. Bareng pun bojo ngrasakake enak, Masya Allah. Ngau ngau ngabraki apa wae. Ngrasakake enak kondo karo sapa wae. Iki lho aku enak. Niku kucing modele. Angger kawin ngrasakake enak, sapa wae ngerti. Ngau ngau, mesti jenengan ngomong, "Kae, kucing bar kawin." Nggih napa nggih? 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan kemudian kucing wetenge gede. Krasa wetenge loro kepengin nglairake, Masya Allah, golek panggonan sepi. Ning ngisor lemari, ning jero laci, ora ngundang dukun bayi. Nggih napa nggih? Lahiran dhewe. Trimane kucing. Beda kalih muslimat mriki. Isih cilik bareng dadi cewek gede dibojokke karo maratuwane. Bareng wis bojo terus kawin ngrasake enak. Boro-boro tanggane krungu, maratuwane sak omah be ora ngerti. Nggih napa nggih? Bareng 9 wulan 10 dina ngrasake wetenge gedhe, ngrasake wetenge lara, Masya Allah. Bapake dikai ngerti, maratuwane dikabari, tanggane direpoti, kiyaine lagi turu digugah kondongane. Ngrepoti apa ngrepoti? Berarti jenengan niku nrimane kalah kalih sinten? Alhamdulillah, ngaku ya. Berarti jenengan kalih kucing apik endi? Wis bibite wong gandrung kabeh. Diteruske mboten? Kadang-kadang niku jenengan nrimane yo ndelalah niku kalah kalih sing jenengane kewan bebek. Nggih napa nggih? Lah omahe mburine kula niku ya wonten sawah, tiap hari wonten bebek 10 lewat-lewat terus lanange sijine ngarep tutke bebek 9 wedok. Kula dereng pernah ningali niki bebek gelutan kowe. 9 wedok kabeh ora pernah gelutan gara-gara royokan lanang siji. Dipoligami 9 nrimo rukun. Kira-kira Pak Lurah hadir mboten? Pak Kaduse hadir mboten? RW-ne teko ora? Ndi wonge? Kira-kira bojone RW-ne, terus RW-ne bojo loro, kira-kira gelutan mboten? Tekek-tekekan mboten? Sing wedok sing bojo pertama diracun mboten? Nak ngono jenengan kalah kalih sinten? Kalah karo bebek, kalah karo anu ya. Pun intine dadi wong apik, dalan nambah apik. Wedi maring Gusti Allah dohir batin, ping kalih nrimo kalih Gusti Allah, mbah akeh mbah sithik tetep diterima. Cocok Ibu? 5.000 purun. Masuk ilmune wis. Ngeten nggih? Nek ora nrimo ajeng kangge napa? Wong paling-paling jenengan mbut gawe awit enom tekan tuwa. Wis sugih mati ora digawa. Nggih napa nggih? Enten mboten tiang Cinangsi mati nggawa motor. Motore diting, omahe diting, sawahe diting. Percayalah itu. Mulane kula kalian jenengan urip ning donya tinggal diterima. Dikei sithik alhamdulillah, diparingi akeh matur, tinggal dinikmati nggih napa nggih?
Rizki niku mboten bakal meleset. Rizki mboten bakal meleset. Enten tiang niku diparingi rezeki akeh sebab pun catetan, awet sadurunge lahir pun dicatet kabeh, nak tiang niki bakal rezekine akeh pun nonton catetane. Ana sing dicatet ora duwe duit sebab pun catetane, tinggal nglakoni tok urip ning donya cocok. Artine sing sak benere rezeki niku sing goleki jenengan, mboten jenengan sing berburu rezeki. Nggih napa nggih? Dadi sing sak bener diburu-buru rezeki niku jenengan, mboten jenengan sing digoleki rezeki. Contone kula mriki, gitu. Dereng enten wedang teh, gitu. Sing marani kula napa teh? Sing marani kula apa rezekine? Nggih, sing diburu sinten? Teh. Yo kiyaine to. Nggih napa nggih? Adapun kula kali jenengan dikeki sithik utawa akeh mpun enten jatahe dhewe-dhewe. Sebab ning donya kudu ana wong mlarat, kudu ana wong sugih mpun dijatah. Ngoten nggih to? Mulane tinggal dinikmati. Saged Ibu? Masya Allah niki saestu kula kali panjenengan namung diparingi rezeki tinggal ditunggu. Mboten berarti jenengan sing golek-golek mung pantese dadi menungso urip kedah usah wong tani njegur sawah nandur par, pedagang lunga ning pasar dodol golek bat, kiai naik panggung golek dulur duit. Sengit aku ning dinggon ki ya. Dulur kok duit. Sing marahi sampean iki. Golek dulur yo. Golek duit. Suwe-suwe wong Cinglangsi kok nyengiti ya. Walah to bubu nang. Dirang benteletan kaya kiye ya. Niki saestu mung wujude menungso kula njenengan kabeh gen pantes urip ken usaha. Namung niku mawon, tapi masalah rezeki Gusti Allah ingkang ngatur, dikae akeh utawa sithik tinggal dinikmat. Monggo wong jenengan genah kebahagiaan banyu udan gari dinom. Wong kula kebahagiaan teh nggih sing kula inum. Lah rezeki mboten bakal meleset. Mboten mungkin niki mangke teh kula diparingke jenengan, gadane jenengan diparingke kula. Mboten bakal meleset nampung jatahe kula. Nggih napa nggih? Ngoten carane mangke nak pun kados niki ngilmune insyaallah jenengan trimo mbok akeh mbok sithik. Niki adalah dalang yang terbaik sing kedah kula jalan kami ambah. Cocok napa nggih? Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken senajan namung sekedap sebab wektale sampun dhuwur ngoten nggih. Nyuwun ngapunten Bapak Ibu mugi-mugi dipun paringi barokah dumateng Allah taala amin ya robbal alamin. Saking kawula mbabile wonten kelepatan kekurangan kekhilafan saestu nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimna wa ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimna wa ma lam na'lam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma rzuqna bil ilmi wa zayyina bil khilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Bismillahi ala nafsina wa malina wa ahlina. Allahumma kfina bi halalikan haramik wa aghnina bi fadlika man sibak. Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi as-samawati wal ar ya Dzal jalali wal ikram. Nawwir qulubana binuri ma'rifatika ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma atina imanan shadiqan wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun wa rahmatan nanalu biha syarafa karomatika fid dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Mekatan ingkang saged kawula aturaken bebile wonten kelepatan saestu ngapunten sugeng kondur mugi saged pinanggih malih sumangga.